Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bos. Selamat pagi ya teman-teman. Jadi ceritanya lawang tadi malam. Tadi malam ini kok gak kena ditutup. Ini piye nek ceritane piye ditutup. Jalan kan tutupan galak meletak capek malahan. Kok iso tadi malam tinggal. Oh, sik to. Engko sik ra lawang ra kok ngono kok aku. Nyalahno lawan ora iso. Soale nyalahno lawan. Ya ora ngono tra. Lawan pabrik Pabrik wis ra tipis kok. ora iso nyalahno lawan. Wis ra tipis kok. Jangan jero. Tutup. Kok gak kena ini iki piye? Kok gak kena ya ya? Ora kena nabrak lho dhuwur nabrak. Iso. Nabrak iki ha. Dhuwur ya nabrak iki tak ngono kuwi. Kene iki lho. Ini iki nabrak. Ini iki nabrak ngetono to di syuting sing anu iki kene iki nabrak. Iki kok anu enceng ini to. Terus ini gini iki ya nabrak. Dadi gak iso trep. Aduh iki kena Karena iki dek kuwi aku ngomong lek songgone gak kurang. Songgone kan mesti tok to. Arepku disonggo disentok kene stok kene. Dadine ben gak mentelung kan anune kan mentelung kan tipis yo iki. Ya iki tipis, antara iki anune tipis. Oh. Tapi yo yen nek wong gak kena tutup lho. Iya. Gak kena. Ngene lho. Meletak kabeh. Iki nabrak kene iki nabrak. Iya nabrak. Iki ketake iki metu ngene lho, Ki. Cor-corane. Paham ora to, Nyet? Ya. Wis di Apa ya battle kuwi tadi brokno neh. kena dia telepon benerno. Ora iki cara disekrop kupat ora to. Apa ndi apa nih? Kupat kita tinggal scrub. Apa tangannya anakmu lho? Awas cepet. Iki to lawang iso gak kena ditutup iki. Ini iki ngerti iki. Ya iki. Iki lho rene to. Karo dhuwur iki, dhuwur. Iki to. Iya, iki gak nabrak. Nabrak. Ngisor dhewe. Ya iki wis. Ini iki. Lho. Ya iya karo kene iki. Dadi karo kene iki gak iso nutup. Iki piye ya iso lawang iki iso kok ngene ya. Ya sing pasang. Ya ora sing masang kita iki tipis kok. Ora kurang songgonan yo. Wis lah anu jane disekrup, njajal kok disekrup. Iso nganu ora maksudnya. Langsung kene ya. Tau tembak iya to tembak sekrup langsung. Aja kono to, kono ganggu lawang. Sing kene nyekrope. Kene iki ya. Iya. Ya bener iki kok kene nyekrope. Lak kene kok ganggu lawang kuwi. Iya kene iki to. Di kene karo kene sekrup. Jajal umpamane lak disekrup tok piye ngono lho Mahmu. Ya bos, ya aku tak untuk kangen kok. Boleh sedinge le. Mati ipis kemarin lawang kuwi. Lawang lah terus ngomong sing wis apik, tapi mung regane 210 kaya 210 ki jane apik kandel lho. Ya 210 ya mano to. Yang jenenge wong tuku ki wong awake dhewe bute Ben asing padha nggonmu lho. Ya iku ki padha ya regane cuma beda bahan. Bahan iki rada kandel. Makane aku ya lho bahane kok tipis aku ngono. ya iki kok dibenakno tertipis kok sok. Ora maksudnya kan lek mul agak anu benakno sesuk ora apa-apa alate penting kumpul apa sing perlu dituku kudu naik. Gua tak dilakne dawan. Lek kok ora kena Lawange gak gelem nganu kok. Kuwi kok fotonan apa videonan? Ning ndi ta iki? mulai nih dia ngono iki mare sok nganu ya kok ngene ya ya sok kena ditutup piye lah kamar mandi iki ngono lho teman-teman gak kena ditutup lho iya ini bos ceritanya iki gak kena ditutup ora iki Mas. Ini solusinya gimana sih?
dandani neh lur. Kok ngene ya, meletot cabeh lho. Lumayan tipis lawang iki, Bos. Tipis tangan ya, 200. Jancuk ya, cah san. Rambike, cok. Cah Bos rambike. Ngene ya lawange. Tuwi pis. Kok iso ya? Ini dibenakno neh lur iki, Bos. Jangan khawatir lho, iki di scrub, Bos. Di scrub iki, Bos. Tobos kene lho. Set. Bos. Ya, piye. Gawange pitune iki mare nganu, Bos. Wis jenenge lawange tipis en, Bos. Segasa ditutup bedeng ngene sing ben ketok ngono kok. Tutupi triplek kok piye. Iki kok solusine iki kok didandani neh lur. Sok gak kena ditutup ki piye ceritane iki. Nganu iki Bos, kok jenenge engko spontannya ya teman-teman penonton YouTube ya. Engko di balik lo naik gede dandani nah. Engko dandani nah. Iki kan dicor. Engko solusine di dandani lagi teman-teman. Jangan khawatir ya teman-teman. Jangan khawatir. Ini jelas dibongkar lagi dandani Bos. Oke. Tenang ya, tenang. Sokok ngene. Sabar Bos. Iku nate wae orang siku pisan ngono. Solusine begitu ceritanya. Lawangnya gak kena ditutup Bos. Maksudnya kan gak lot apa buat barang. Ini Bos, iya Bos ini. Gampang ini kena dandani Bos. Nah. Oh, dilanjut lagi Bos. Ku benar lawang tok. Ini kamar. Sekarang kamarnya gak kena ditutup Bos, kamar mandinya doyok Bos. Buru kayak kurang lot. Lu pasti di dandani lagi. Sabar ya, sabar penonton, sabar. Sabar Bos. Tukangnya tak seluk iki Bos. Iki Bos selama gak kena ditutup ya kamar mandi itu ya. Terah nganu Bos lawang iki tuwi pis ya. Regane 210 tapi tipis bahane Bos. Biasane iki bahane kandel. Iki lawemir kaya apa iki. Biasa Bos, samare doyok wis ngene iki Bos. Ya ngene Bos ya kita. Iki kok jelas didandani lagi Bos. Pasti dibur, di scrub Bos. Pasti kena ini Bos. Tembok barang iki kurang tembok barang iki gak sikul mare. Tenang ya Bos ya. Nah, sedane doyok Bos. Orang siku. Ora apa-apa iki jelas dadane iki orang rene sedhik to kae lawang iki. Sret. Wis ngono Bos ya iki kok lawang kamar mandine doyok nanti di dandani lagi terah
lawangnya kan tipis toh, regane 210 kan tipis, bahannya kurang anti saya. Jangan lupa YouTube kena ojo, like, komen, subscribe. Jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.